Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum rencang-rencang sedaya. Pripun kabaripun? Mugi-mugi rencang-rencang sedaya tansah pinaringan kesehatan saking Gusti Allah. Nah, sakniki kepanggih malih kalian Miss Denti. Miss Denti badhe matur babagan tembang lagu Jawa. Tembang Jawanipun niki Padang Bulan. Padang Bulan nggih. Nah, rencang-rencang sedaya nate mireng tembang Padang Bulan. Nate mireng napa dereng? Menawi ngeten iki, yo prakonco dolanan ning jaba. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore. Nah, karena niki rencang-rencang saking Miss Denti sakniki rencang-rencang mirsani saking lagu ingkang langkung sae nggih Padang Bulan. Nah, niki monggo dipun mirengke sareng-sareng. Yo prakonco dolanan ning jaba. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane sinawe-ngawe ngilengake aja padha turu sore. Yo prakonco dolanan ning jaba. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane sinawe-ngawe ngilengake aja padha turu sore. Nah, teman-teman sampun mirengke tembang Padang Bulan nggih. Nah, sakniki wonten niki monggo dipun waos sareng-sareng. Yo prakonco dolanan ing jaba. Lah, rencang-rencang niku menawi wonten bahasa artinipun ayo teman-teman bermain di luar. Nah, dadose niki menawi tasih kahanan corona rencang-rencang ten griya riyin menawi sampun bibar coronanipun saged dolan wonten Jawi nggih. Lan menawi ajeng ten Jawi kedah ngagem masker. Oke. Lajeng Padang bulan padange kaya rina. Lah nika wonten artinipun wonten bahasa Indonesia. Terang bulan, terangnya kayak siang. Nah, dadose menawi sampun sonten utawi dalu menawi wonten bulan niku srengengenipun padang ketingal. Dadose menawi dalu ten Jawi mboten ngagem lampu. Nah, bulan niku padang terang rencang-rencang saged mirsani sampingipun ngagem srengenge saking bulan nggih. Lajeng rembulane sing awe-awe niku pripun wonten bahasa Indonesia artinipun bulannya mengundang pesona. Lah niku pripun? Niku menawi mirsani wonten bulan. Nah, bulane kan bunder nggih. Dipersani sae. Wah, wonten bulan, ada bulan. Bapak Ibu, monggo dipersani wonten srengenge bulan. Bulane sepale, bulane bunder sae. Dadose niku saged ngawe-awe utawi mengundang pesona. Lajeng rencang-rencang niki ngelingake aja padha turu sore. Lah niku wonten bahasa Indonesia artinipun ngelingake ngelingake
jangan tidur di sore hari. Mengingatkan. Ya, saya ralat. Mengingatkan, mengingatkan jangan tidur di sore hari. Niku pripun menawi sonten ampun tilem riyen rencang-rencang amargi napa? Kedah salat Isya riyen. Dadi menawi tesih sonten watawis jam gangsal, jam 6 ampun tilem riyen. Salat asar riyen, salat maghrib riyen, bibar salat maghrib nak saged sinau utawi ngaji. Lajeng salat Isya, lajeng saged sinau karimah riyen, saged sinau pelajaran riyen, lajeng saged tilem. Ngoten nggih. Semangat rencang-rencang. Rencang-rencang sedaya. Mbok menawi niki sampun saking Miss Denti. Miss Denti niki matur babakan tembang Padang Bulan. Monggo sepida malih rencang-rencang dipersani meleh nggih. Aku Padang Bulan nggih. Yo prakonco dolanan dijogo. Padang bulan, padang nego yo rino. Rembulan nene, sinawe ngawe. Nyilehake ojo podo tutune. Yo prakonco dolanan dijogo. Padang bulan, padang nego yo rino. Rembulan nene, sinawe ngawe. Nyilehake ojo podo tutune. Nah, rencang-rencang sampun mirsani nggih tembang Padang Bulan. Mugi-mugi saking basa Jawa dinten niki saged nambahi tembang rencang-rencang sedaya. Saged dicobi teng griya nggih. Nggih, mbok menawi cekap saking Miss Denti. Pangapunten, Miss Denti wonten klentu-klentune. Pesen saking Miss Denti rencang-rencang nak saged teng griya HP-ne dipun kurangi nggih. Nak saged sedinten 1 jam mawon. Lajeng kedah nurut kalian Bapak Ibu. Menawi ajeng medal saking griya, diusahake ngangge masker nggih. Semangat rencang-rencang sedaya. Salam rindu saking sekolahan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.